Nuwun sewu. Monggo. Mriki desa napa, Pak? Oh, Babakan. Desa Babakan, Babakan. Kecamatane? Kecamatan Ngajum. Niki rekene. Niki dusun napa Babakan niku dusun napa desa? Dusun. Oh, nek anu nih. Petinggine Ngasem. Oh, desane Ngasem. Nggih, tibake Babakan Ngasem niki. Babakan Ngasem. Oh, nggih. Nggih. Kula Samsu. Oh, nggih. Sampeyan Kula Pak Misran. Pak Misran. Nggih, Niku RT mriki. Oh, RT mriki mawon. RT 4. Oh, dugi pundi niki wau? RW 7. RT 4 RW 7. Nggih. Niki wau mantun dugi sabin. Nggih. Buruh-buruh ngeten lho, Mas. Buruh macul. Nggih. Oh. Ah, niki nyangking napa? Oh, niki blekatokan. Kanggo kajeng. Oh, kajeng. Nggih. Kayak urup-urup pawon. Lah, nggih. Oh, dadi desane Babakan Ngasem. Ngasem. Nggih. Desa Ngasem Babakan, Nggih. Kecamatan Ngajum. Jum. Nggih, nggih. Nggih pun, Pak, kula Oh, tak nggih. mlaku-mlaku ten anu, Oh, nggih. ten desa Ngasem. Oh, Iya. nggih, nggih, nggih. Nggih. Mugi-mugi segera waras. Amin, Lancar amin. rezekine. Amin. Nggih. Amin. Monggo, Pak, nggih, suwun nggih. Nggih, monggo, monggo. Pun sami mlaku. Nggih. Saya jika berkunjung ke desa, saya sering temui pada masing-masing rumah terdapat alat bunyi-bunyian. Biasa dinamakan kentongan. Kentongan ini fungsinya apabila berada di desa seperti ini besar sekali. Ini adalah alat komunikasi, khususnya komunikasi tentang bahaya yang melanda sebuah desa atau melanda sebuah warga desa. Ada tanda-tanda khusus setiap peristiwa yang terjadi dengan bunyi-bunyian ini. Mungkin 3 kali, atau mungkin beruntun bunyinya. Semua mempunyai nilai-nilai tanda khusus dalam komunikasi. Maka saya terinspirasi bahwasanya dalam hidup kita, dalam diri kita, kentongan ini saya ibaratkan sebuah pikiran. Pikiran akan memberitahukan tanda-tanda yang terjadi pada diri kita. Pikiran akan menginformasikan apa saja yang terjadi dalam diri kita, dalam batin kita, melewati semua indera yang ada pada diri kita. Indera pada diri kita adalah bunyi-bunyian yang tercipta dari kentongan ini. Jika 3 atau beruntun, maka warga yang lain sudah mengetahui bahwa itu adalah sebuah tanda bahaya. Begitu pula ketika pikiran memberikan tanda sinyal-sinyal tertentu, indera apa yang harus bergerak pada diri kita? Tangan, mata, hidung, lidah, atau rasa kita. Jadi begitulah setiap kali saya ke desa selalu saya temui hal-hal yang bisa menginspirasi saya. Dan saya selalu mengatakan bahwa alam punya makna kalau kita mau menggali. Dan alam senantiasa misteri kalau kita mau mengkaji. Alam mempesona. Nuwun sewu. Tepangaken, kula Samsu. Kula Salama. Bu Salamah. Lan apa niki? Nun. Lan apa? Nyambi layar. Layar? Nggih. Layare napa? Layar niku tambah pados pugutan. Layare damel pados pugutan. Dan derepan niku lho. Pugutan, Nggih, derepan. Derepan. Nggih. Sing yak napa sih niki? Damel geblok. Geblok. Nggih. Oh, anu pari ya? Nggih. Ditondomi dhewe ae. Mula mboten nganggo dhuwit. Nggih. Sing penting telaten. Ya. Nggih. Sembarang wis iso digawe. Nggih, Bu. Ngeten iki parine nandur dhewe ta ya napa? Nggih, patut-patut ngoten. Pados. Tunggu sing Eh? Asapin. Oh, melok geblok. Nggih. Melok ngeblok panen pari. Terus mari ngono buruane. Patut mawon. Oh. Dadi oleh sak tompo, sak ngoten ah? Nggih. Oh. Niki kok pirang-pirang tompo iki oleh pirang dino iki. Nggih, pirang-pirang dino. Niki? Nggih. Tapi lumayan musa oleh sakmene akeh. Nah, nggih. Saniki mboten usum panenan pari. Pun mboten, pun belas niki. Telas nggih. Berarti ngenteni meneh, ngenteni panenan meneh. Nggih pun, sampean tutukaken, kula tak mlaku-mlaku. Nggih. Ya. Nggih. Mugi-mugi seger waras. Ya, Pak. Amin. Bapak enten pundi? Pados Ramban. Oh, pados Ramban. Daleme pundi? Kula Ambatu. Oh, Batu. Nggih. Nggih. Nggih pun, Mbah, kula tak mlaku-mlaku nggih. Nggih. Monggo nggih. Nggih, monggo. Baru saja saya melewati jalan setapak yang berliku-liku. Jalan setapak yang berkelok-kelok. Di belakang saya. Sebenarnya jalan ini bisa saja diluruskan, tetapi harus melintas sungai yang kecil. Jadi saya pikir apapun sebenarnya bisa. Jalan yang berkelok-kelok yang menjadikan jarak menjadi panjang bisa diluruskan sehingga jarak menjadi pendek. Tetapi sama-sama juga tujuannya. Jadi di sini saya pun terinspirasi bahwa kehidupan pun juga demikian. Perjalanan kehidupan sebenarnya juga berliku-liku. Jauh jaraknya. Jika kita ingin mencapai sebuah tujuan, maka kita harus melintasi jalan yang berliku. Kalaupun kita ingin cepat-cepat mencapai sebuah tujuan dengan jalan pintas tanpa berliku-liku, itu pun juga bisa. Tetapi kalau kita bercermin dari jalan yang berliku dan sungai kecil di sebelah saya, maka sebenarnya kehidupan yang melalui jalan pintas, meskipun sampai pada tujuan, sebenarnya kita akan menerjang apa-apa yang ada di sekitar kita. Kita akan menerjang bahkan peraturan-peraturan yang ada. Karena sebenarnya kita tidak pernah sabar untuk melewati kehidupan yang berliku. Kita hanya ingin cepat-cepat sampai pada tujuan. Instan sekali. Bahkan kadang-kadang kita hanya memikirkan saat ini. Tidak pernah memikirkan masa yang akan datang. Semua diterjang tanpa kesabaran untuk melalui kehidupan yang berliku. Seperti halnya jalan yang barusan saya lewati. Berliku-liku jarak menjadi panjang. Dan apabila saya melintas dengan jarak yang lurus tanpa mengikuti jalan liku-liku, saya pun sampai di tempat tujuan. Tetapi saya harus melompat-lompat, menerjang semak-semak, melompat sungai. Tak berjalan pada keadaan yang normal. Begitulah gambaran kehidupan kita yang kadang memang berliku. Dan saya selalu mengatakan bahwasanya alam memang punya makna kalau kita mau menggali, dan alam senantiasa misteri kalau kita mau mengkaji. Alam mempesona. Pak, nuwun sewu. Nggih. Tepangaken kula Samsu. Samsu. Nggih, sampean sinten? Pak Dul keranane anak lek anune Ponimin. Ponimin jenenge dhewe, karane anak Pak Dul, Pak Dulaim. Nek sampean sinten? Dalem Tumini. Bu Tumini. Oh, Tumini. Bu Tumini. Lah napa niki? Non? Napa niki ajenge damel napa? Damel pakan mendo. Pakane mendo. Oh, pakane mendo. Nggih. Oh, lah kok tepak oleh bohong gak mene akeh godhong bohong. Nggih, tapi nggih mboten Injing-injing wau mruput nepak yen. biasa Nepak yen. ngeten iki lho ketenan. Biasae. Nggih, ngeten. Oh, biasae golongane penelitian ngene ya. Nggih kadang nggih suket. Kadang suket. Nggih. Pokoke nggih mboten mesti. Ngoten nggih. Niku wau ketepakan oleh bohong. Nggih. Rupane mari tegale mari dipaneni rupane. Nggih, tapi tegale tiyang. Nggih. Kula mboten gadah tegal. Lho nggih, nggih griya sancepane griyane. Nggih. Nggih. Oleh apa oleh pucuke bohong. Nggih. Mboten kagungan napa-napa, Pak. Nggih. Nggih, niki lihat yang Malang nggih ditumbas ah. Nggih, damel kulup. Lho ketenane ini. Nggih. Nek daerah mriku pajeng, lek daerah mriki mboten pajeng. Mboten pajeng nggih. Nggih. Lek daerah Wonokoyo, Mboring, Baran niki nggih pajeng. Pajeng. Bentele nggih sak menten-menten niku 1000. 1000. Nek daerah mriku. Nggih. Mriku damel pecel, damel rumah makan Padang, godhong bohong ngeten iki. Betone ketenane dalu. Dalu? Nggih tenanu niku ten Gadang. Oh, nggih Pasar Gadang. Pasar Gadang. Nggih kadang Pasar Dung Kandang. Mergi niku lek enten pasar lek dalu. Nggih. Nggih mriku. Niki diwolak-waliki. Nggih cek anu. Cek alum ah. Nggih. Cek alum. Cek alum. Polahe sik tas oleh oh. Ngingu wedhus pinten? Namung 3 gadane tiyang. Oh. Ngrumat. Ngrumat. Oh, nggih nggih. Mana kenging dijate damel nempur. Ngoten nggih. Nggih, damel sangu urip. Ah, nggih. Iki lek ramean mboten. Sing penting ana ikhtiare, Pak. Nggih, nggih pokok usaha. Usaha. Usaha penting usaha. Sing penting usaha. Lek mboten usaha kajeng nedha napa wong tiyang nggih. Nggih. Walah aku kepengin rokok enak. Ya buru macul. Buru macul. Tangan. Tapi aja menemen lek buru macul. Dicoba kesehatan. Iya. Mboten ngoten upamane buru macul. Umpah rokok enak nggih mboten cukup, Pak. Disesuaikno. Nggih, pamane buru macul sedoso pamane. Nggih. Ki dilonge kali 1000 damel tumbas rokok. Sing 8000 damel blonjo. Gawe nempur. Lah ngoten lah damel tumbas uyah. Nggih. Kene damel rokok danten. Nggih kok napa sih? Mboten saged tilem. Sebab luwe. Soale luwe. Nggih. Ngeten iki dikulup lah ya sing kena, Pak nggih. Oh, kecone ini anu nih penambah darah, Napa darah nggih. Penambah darah. Terus ini. Tapi wedhus anu nggih doyan nggih ngeten iki. Nggih seneng. Oh. Nggih pun kula tak mlaku-mlaku sampean tutukaken. Niki makanine kapan? Nggih mungkin. Mungkin sonten nggih. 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 Mugi-mugi seger waras. Ya. Donga dinunga. Donga dinunga sing penting. Jenenge tiyang Islam lek mboten donga dinunga, kados pundi? Nggih. Pamane kula panggih sampean, "Assalamualaikum, seger waras ah." Lah Dijawab padha-padha seger waras. Lah ngoten ah. Nggih cek rukun. Cek rukun. Sing penting niku rukun. Rukun. Nggih, Bu. Kersane sing ageng geger. Nggih. Sing iso rukun. Nggih. Pokok menungsone rukun. Rukun. Lek rukun lak kuat ta? Nggih. Apa? Ya mbuh. Nggih pun kula tak mlaku-mlaku. Nggih. Monggo nggih, Bu. Nggih, monggo. Ketika saya jalan-jalan susuri tepian desa, saya dikejutkan dengan sebuah tanaman. Tanaman itu adalah tanaman menjalar di sebelah saya ini. Sebenarnya tidak menarik dan tidak ada apa-apanya tanaman menjalar, apalagi liar seperti ini. Tetapi yang menjadi menarik bagi saya adalah tanaman menjalar ini telah menjalar pada pohon pisang. Jalarannya juga sampai di pucuk-pucuk daun pisang. Maka saya berpikir, jika saja tumbuhan menjalar ini tumbuh menjadi banyak dan lebat, maka nyaris bahwa pohon pisang ini akan tertutup seluruhnya dengan tanaman menjalar ini. Bahkan mungkin pohon pisang akan menjadi mati, tidak akan bisa berbuah. Dan itu artinya pengorbanan bagi pohon pisang. Pengorbanan bagi batang pisang karena dililit oleh tumbuhan menjalar. Barangkali begitulah seorang guru yang mengorbankan dirinya, memberikan sesuatu yang terbaik pada muridnya, sehingga tidak lagi mengabaikan keadaan dirinya, berkorban untuk kebaikan orang lain. Seperti pohon pisang dengan tumbuhan menjalar. Jadi, saya pikir saya selalu mengatakan bahwa ketika berada di alam, bahwa alam punya makna kalau kita mau menggali. Dan alam senantiasa misteri kalau kita mau mengkaji. Alam mempesona. Bu, nuwun sewu. Tepangaken kula Samsu. Samsu saking pundi? Kula saking Batu mawon. Sampean sinten? Kula Mbok Pir. Mbok Pir. Nggih. Oh. Babakan mriki. Babakan mriki. Mboten kathah yoga, Pak. Mboten kathah yoga. Oh. Iki ten tanah iki niki, Pak. Napa? Nunut ten tanah. Nunut. Iki nggih. Oh, nunut. Nggih. Terus tanah negara. Tanah negara. Niki kalih sadean niki ya. Nggih. Sadean apa damel dhewe? Mboten nggih sadean. Oh, dadi kulaan. Nggih, nggih. Angsal-angsal 2000, Pak. Ngoten nggih. Nggih. Dodol kipas. Nggih. Napa niki tete? Napa niki jenenge? Tedok, tumpu, tempe. Oh. Nggih. Anu Ngedolaken mawon. Ngedolano. Oh, titip-titian. Nggih. Dadi karek cukup bathine ngoten tok nggih. Iki tumbas sak menire sak kobokan, Pak. Mboten nggak ada napa-napa. Nggih. Dadi niki mboten dikelilingno ngoten, wis pokoke didasar ten mriki mawon. Kula keliling mboten kiat sakniki. Oh, mlampahi. Mlampahi pun mboten kiat ya. Saniki didasar ndek omahe sapa-sapa sing tuku sak payu-payune nggih. Yang liwat-liwat nggih. Tapi nggih payu mawon nggih. Nggih, pokoke disyukuri nggih. Gusti Allah lek nggih. Nggih, amin. Nggih. Nggih. Mboten wareg didang dijenang lem. Nggih. Nggih pun kula tak mlaku-mlaku ten desa mriki. Nggih, akan sugeng tindak nggih. Mugi paringi panjang umur. Nggih, amin. Amin. Barokah rezeki. Amin. Sak keluarga. Amin, amin, amin. Sak wangsule sampean nggih cek seger waras nggih. Panjang umur. Sehat. Nek-nek diwasna anak putu sampean nggih lek liwat sampean pinara. Nggih. Dia damelaken unjukan. Matur nuwun. Nggih. Kula tak mlaku-mlaku mawon nggih. Monggo nggih. Nggih. Cek sugeng. Nggih. Ya, seperti biasanya ketika saya harus meninggalkan sebuah desa, saya harus menanam satu bibit pohon buah. Kali ini saya menanam satu bibit pohon buah nangka, tentunya bersama anak-anak dengan harapan anak-anak cinta akan lingkungan. Manfaat menanam pohon buah seperti ini besar sekali. Kelak jika pohon buah nangka ini tumbuh menjadi besar, akar-akar yang menghujam ke tanah bisa menahan air di kala musim hujan dan kelak muncul menjadi mata air di kala musim kemarau panjang datang. Daun dan rantingnya bisa menahan terik matahari yang semakin hari semakin panas dan buah-buahnya bisa dinikmati anak-anak dan itu makanan sehat. Ya, satu bibit pohon buah nangka sudah tertanam di atas bumi. Bayangkan saja, jika masing-masing anak ini menanam satu bibit pohon dan seluruh anak di desa ini menanam satu bibit pohon, berapa pohon yang akan tumbuh di atas bumi kita? Catatan harian dari desa hari ini.